Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu, para siswa kelas sedasa samudayanipun. Wonten ing kalodhangan menika sugeng pepanggihan malih kaliyan Pak Andika wonten ing pelajaran basa Jawa. Nah, saderengipun pelajaran dipun miwiti, sumangga para siswa sesarengan ndedonga miturut agama lan kapitayanipun piyambak-piyambak. Ndedonga sumangga. Matur nuwun. Wonten ing kalodhangan menika, para siswa badhe sinau babagan omah adat Jawa. Nah, saderengipun sinau wonten ing omah adat Jawa, para siswa kedah mangertosi kompetensi dasar. Kompetensi dasar ingkang sepisan inggih menika menelaah teks deskriptif tentang rumah adat Jawa. Lajeng kompetensi dasar ingkang angka kalih inggih menika menanggapi dan menceritakan kembali isi teks deskriptif tentang rumah adat Jawa. Lajeng mlebet wonten ing materi omah joglo. Menapa to ingkang dipun wastani omah joglo menika? Omah joglo yaiku jinising omah tradisional Jawa sing katon prasaja lan digunakake minangka simbol utawa panandha status sosial saka bangsawan Jawa. Biasane omah joglo mung diduweni wong kang sugih. Amarga omah joglo mbutuhke papan kang amba, material kang akeh, lan larang regane. Mula jaman saiki wis arang banget ditemokake omah joglo. Omah joglo nduweni titikan utawi ciri-ciri, yaiku siji, payone kang dhuwur lan nduweni saka utama cacah papat kang diarani saka guru, kang nyangga bangunan lan tumpang sari kang wujud susunan balok. Lajeng mlebet wonten ing perangan-perangan omah joglo. Perangan omah joglo ingkang sepisan dipunwastani teras utawi pendhapa. Wujudipun kados wonten ing gambar menika utawi wonten ing gambar ing ngandhap menika. Nah, menika wujudipun teras utawi pendhapa omah joglo. Teras utawa pendhapa dumunung ana ing ngarep dhéwé. Piguna utamane kanggo nampa tamu. Nah, menika saged dipun pirsani wonten mriki wonten kursinipun kangge nampi menawi wonten tamu utawi wonten ing mriki ugi saged. Perangan iki tansah dibuka tanpa ana wates ruangan. Malambangke pribadi Jawa kang tansah tinarbuka lan mentingake karukunan. Inggih menika mboten wonten pageripun to. Sedaya sami dipun bikak mboten wonten wates utawi wonten pageripun. Wujud tinarbuka uga jumbuh karo iklim lingkungan kang tropis. Kados ing Jawi menika iklimipun tasih tropis dados keca wonten mriki. Digunakake kanggo ngrembug babagan kadonyan inggih wonten mriki saged damel rembagan antawisipun keluarga utawi saking tangga tepalih wonten mriki rembagan babagan kadonyan. Perangan omah joglo ingkang angka kalih inggih menika pringgitan. Wujudipun kados wonten ing gambar menika pringgitan. Ing jaman biyen digunakake kanggo nggelar wayang kulit utawi ringgit wacucal utawa upacara tradisional liyane. Ruangan iki nduweni pralambang menawa manungsa iku nduweni kewajiban nguri-uri
lan ngrembakake seni lan budaya Jawa. Pérangan ingkang angka 3 inggih menika Dalem Agung. Wujudipun kados wonten ing gambar menika, saged dipun pirsani piyambak menika Dalem Agung. Minangka pérangan paling baku ana ing omah joglo. Wujude tinutup tembok ing patang sisine. Amarga pérangan iki digunakake kanggo rembugan kulawarga kang asipat privasi. Pérangan Dalem Agung menika nuduhke menawa panungsa iku kudu bisa njaga kawibawan keluarga. Ora kena martakake kahanan keluarga marang wong liya. Nah, menawa ana perkara kudu dirembug kanthi cara musyawarah. Pérangan omah joglo ingkang salajengipun inggih menika krobongan utawa senthong. Wujudipun kados wonten ing gambar menika senthong utawi krobongan sami mawon menika. Piguna utama ruangan iki kanggo ngaso utawa kanggo sare sing kagungan omah. Mula ing ruangan iki dikanteni dipan, kasur, bantal lan guling. Kejaba kuwi uga kanggo nyimpen maneka wujud pusaka lan piranti aji liyane. Kang duwe omah nalika ngibadah uga ditindakake ing ruangan iki. Ruangan iki nuduhke yen manungsa iku kudu tansah eling marang Gusti Kang Maha Kawasa. Pérangan omah joglo ingkang angka gangsal inggih menika gandhok utawa pawon. Nah, wujudipun kados wonten ing gambar menika. Gandhok utawa pawon papane ana ing mburi dhewe. Piguna utamane kanggo masak lan kanggo kamar mandi. Senadyan katon prasaja, pérangan iki uga kalebu pérangan kang asifat pribadi lan duwé nilai kang luhur. Dipapanake ana ing mburi dhewe supaya wong liya ora ngerti nalika sing duwé omah resik diri. Bab iki nuduhake lamun manungsa iku duwé sifat gemi, setiti lan ngati-ati sarta tansah njaga kapribadene kang siningit. Lah, lajeng menika denah utawi gambaran omah adat Jawa. Katranganipun ingkang angka sepisan nomor setunggal menika gerbang utama. Lajeng angka kalih menika pendhapa. Angka 3 menika wonten pringgitan. Lajeng angka sekawan menika wonten emperan. Angka gangsal menika wonten omah dalem. Angka 6 menika wonten senthong utawi kawau krobongan. Senthong kiwa, senthong tengah, senthong tengen. Angka 7 menika dipun wastani gandhok. Menika saged wonten ing sisih kiwa utawi ing sisih tengenipun. Lajeng angka 8 menika wonten pekiwan utawi kamar mandi. Para siswa, menika kala wau andharan babagan omah adat Jawa. Cekap semanten rumiyin wonten kirang saha langkungipun nyuwun agunging samudra pangasami. Kula pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, matur nuwun.